panggilan mriki. Sami-sami sebagai kalian berjumpa. Nggih. Pokoke nggih. Luwih jauhi narkoba dekati budaya. Jauhi narkoba, cintai seni dan budaya. Nah, kuwi kan. Wis pokoke dereke sebengodo. Ayo Mas saiki nyawisake. Dono sinuwun brojo dono ayo no. Musik dumaku melun ngeningken kiasan apa nggih kawanku sagung jajahan sanget ambi sang resi aneka putra kandheng saking wiyadi segetan wonten jenenge Daton Kocapo ing alun-alun Kadipaten Pemalang Kadewari Usukuri ngawi sanghyani Prawadya Bala Kurawa Dumawene ngasto pindhuku mlebeting bandel kagiat kang samya ulat dasar para Kurawa satriya kang kaduk pani dening bungsi karsa-karsa dening Sang Rata kula lampah pating blarat pating cenana kok malih nek dalan